joget dikancane. Kenapa? Lah joget mau sak ampres-ampres e. Lah dipengin Caca. Mas ojo joget kesel-kesel ngono iki Caca. Yo. Caca ini. Joget yo. Iya. Ora. Wong ati kabeh lho. Royok ae. Apa? Iki lho. Apa? Joget yo sing suwi kok kowe. Kowe aku sing joget. Makane pringgosan kok. Aku yo kergosan kok gawe. Sing delok kowe enak. Lah kene sing polah kok hae. Lah sing delok. Ya kalau paham bayaran ya, Bang. Bayaran iki ora digo mulai digo geblek. Wis entek, Mbak. Lah entek. Ora masalah ayo kowe ro. Ayo bae pamesane entek. Ya wis. Iki acarane apa kok ramene mbok? Kok masang tenda piring? Takoki ro. Apa, Mak? Acarane napa, Bu, niki? Sunat kali mantu. Malah diobel yo. Sunat karo mantu. Sunat karo mantu buahnya loro. Sunat kali mantu. Lah kok kebangetan meneh, Pak. Oleh nanggapno iki lho. Sunat mbek mantu dadekno siji. Ayo penak. Ya penak to nanggapi singa lawu. Lah ngono janjane yo rapine kongkose. Saiki sing sunat sik, sok minggu ngarep enten sing rabi. Ngono. Lah iki diringkes dadi iki yo irit no, Pak. Irit. Pripun, Bang? Orjene. Dek wong siap. Waduh. Apik ora dia. Jare mau yo aku mangkat awan yo Mbah yo ben iso nyanyi tali kotang yo ora Mbah. Lah jare iki Mas taline uculi dhewe. Oh kok dinyanyekno iki? Sapa? Mister Dewen iki. Iki acarane ro sunatan karo nikahan. Ingkang disunataken sinten? Pardi. Ora. Ilham yo. Ilham Sing dirabekno jenenge. Samat. Tidak diasuke ku lho. Apa? Yo anggere samat ae. Lah gak ora ana tulisan belas ning kono jare RC-ne gak ono kok. Nah. Tak kok. Nggih, ingkang sing napa? Sing rabi. Ya, rabi, Bu. Oh, Rohim. Kalian Kalian gak. Goblok lho. Sinten? Dewi. Beri kalian kok lanang kabeh. Betah-betah. Nggih. Beri niku sing istri. Lho, walah sing wedok jenenge Peri. Pripun, Dek? Jaluk lagu apa? Malah kono miter mendem tok kok dibuka naskah ya kok. Ojo kok. Wis. Waduh, belingan ting ting ting. Ngolah jan biayane Lah tenan. forum iki didongakno sik, Ro. Ditungake sik. Ben sunat, Ro, dongan. Muga-muga dados Ayo sing sunat ya. ya. Ageng sing sunat muga-muga dados anake soleh. Manut wong tuwa. Oleh sing ndi? Bocah sing ndi? Supaya sing pinter ya lek ini sunat. Wong ngawa ayo. Iki Bu sing dipitangake. Oh, wis turu, rasane kemeng yo, tanteng. Oh, turu. Mosok wis turu, Ro. Turu kadongak kok. Heeh. Saiki kowe sing nganten. Nganten nggih. Ingkang kalian Mas Rokim dalam Mbak Iku. Ferry. Nggih, muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. rezekine tambah kathah nggih, Bu nggih. Amin. Tambah barokah. Amin. Bendang dikeki. Badi wawan ngoten nggih, Bu nggih. Nggih. Kok gedang meteng nggih. Sampun.
Lah iki ono taruh kok wis mana. Piye kok? Ya pripun bok sampun niku ampun dadak titik-titik. Iku apa? Oh ya santai sabar. Sabar. Ojo iki Sampun dadak putra nggih. Wah, kok get menu lho. Iki pun kelas pinten sorone? Oh, lebih kali tahu. Oh, iya. Sak anak bro. Sanakmu. Iya. Sik bojomu lakune ngene lho. Awuran-awuran iki. Oh iya kan. Nah, iki disaldo nasi lho. Sik gak damel lali kowe pek digowiti kowe. Iya sing didamel. Sing gak damel sinten Bu? Sinten? Pak sinten? Pak, kalau ketumnya lho. Eko. Neko. Pak Broto. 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 Narwoto. Oh, Narwoto. Jantan Narwoto ning tanggoku dodol kerupuk. Kene ora Ini kene tetep duwe akeh iki. tetep ben tampil dino iki taune bulan ayo Narwoto. Dongakno ro. Dongake muga-muga rezekine kang kathah nggih Pak, barokah. Sehat. Oke, amin. Iki sisine ro. Nggih muga-muga buke jang meteng malih. Lho sing ngapik lho. Pak Maroto. Wes duwe momongan barang kok Cangkeme kula plak-plok kuwi mbo iki Pak nggih. Pak, kula nggih Pak. Pen 7 Pulang. Awuran. Oh, kalang pula bater Pak 100 dadi. Iki saldo sik ku nek Ya, Pak Narwoto, Ibu Narwoto. Heeh, pun nawa-nawa dowo wewe, ambek awak dhewe ya ora. Kok lek-lek kok aras kae kok. Nawa-nawane belikan yo. Iku ra pasukan kawat. Ya, Ayo. diantem salto sih. Saldo sik. Yo. Telek. Terus telek. Lha ada bunyi wis salto ngene ya mbok akeh yo. Kancane dibanding salto mok pisan njal saweran. Piye? Lho ki mau piro? 6 Lah Bu, siji. lah siji ping 6 akeh ndi? Akeh 6. Lah wong bayaran padha boyak. Ora wis ora usah boyak. Nyantai koyo ingsun. Gampang kok Pak. Pak Woto nggih. Gampang nggih. Ayo ndang dicepakno Pak. Engko Pak Woto ngantene sing surat lho, gak telu amplope. Imbuh kok sekolamu gak papat. Ya ora. Yo, niku lho Pak. Lha mak sagronane lambeku yo. Sagronane lambeku. Ke salto sing apik ah. Masyarakat kene Pak Narwoto dan mantu-mantu anake ben roh. Altone ben apik. Ora kaya ngono. Tutukno salto sing bet. Karo jogetan iku ya. Berarti nek. Berarti Iku sindele ki joget aku ya. laku. Kok gampang kok. Aku yo. Kok tak golek-golek. Yo. Kok kene yo ayu-ayu kok. Hah? Nggih Bu nggih. Yang mriki ayu-ayu nggih. Iku lho. Bojomu iso wong
kene tombok kanku siji. Lah kok iso? Lah kok iso? Bojomu ngono kok senten to. Lah kok kene cantik-cantik yo kudungan walah. Sampe dua ning gone panas foto. Olahe Sarote Kang timun. Ora ngedakake ya. Oh, dilanjut sih. Pengen ngaruh Ki Edian ya. Lagu iya sing dayayune ngene sing lanang lho ya. Lha ora pati bla kok kuwawung malah. Gimana? Larang sih, gimana? Hah? Iya sih. Dunyo bos ai, jai ai. Omongan apa? Mau sing oke. Gimana kok trik yuk?
biasae. Wah, gadangane tuh gadang kok. Ora gawe, tapi aku gadangan. Enak kok. Gadang menanya. Aku ndoro. Iki kan acarane gadongan kok. Ya. Ini orang gadongan tok. Kowe men garap. Yo yo lho. Awak dhewe lho. Apa? Apa lek iki kowe? Sopo? Jaja. Oh, kakek barang. Yo tak. Gadongan. Yo, rahane berarti iki kok. Iya, Di. Aku barongan sih. Tapi yang cilik kan. Yo meneng ae ra curang. Tak tekan mikir. Wis lunas aku kok. Wis lunas. Lampu lagi melok sapa begini. Aduh, paus.
Iya. Yo. Kabeh iki manut sopire. Sopire mbok kon sorak, kene yo sorak. Pak Woto mau walu nagap contok. Ora usah. Sing asing bener iki. Ora usah nagap contok mau ngomong lha iki. Yo makane iki piye. Piye sing piye. Pak Caca mau kon sorak wis ora tapi enggak cocok. Wah, oke siap yo. Ayo. Neh paman. Bocah do blok-blok nang sego. Bayang lah. Kene yo. Aku tak melo. Tak melo barang. Aku melo barang. Melo ae. Tak loro ramah yo, Ro. Aman sih ah. Mangan nang kadek yo. Yo iki kene banyu masin. Kok. Yo iki. Yo siap. Rumah milo we. Yo. Rumah dhewe. Wah, aku bareng kakak. Bareng kene yo kok mangan ro. Hah? Kok ngotong-ngotong balat. Terima bojo mbok jak. Iso. Ora keterus sudah pecel jepok. Ayo. Ayo. Bang buli barengan tadi masing-masing. Aku yang kalah. Ya, boleh itu. Look. Ayo kabur, Mas.
Gue Apa aku serah. Apa bareng-barengan? Bos aku serah. Lu pikirane kulino, buka keplak-keplan ngono aku jaga niki. Dek dalem teh, teh karek kowe. Tak sempat kowe. Iki sing lho iki lho. Apa iki? Ayo. Yo iki dibeli Pak. Ada yang Pak. Kebon pajak itu. Oi, ojo nani-nani. Apa tadi? Nani-nani. Ayo, ngantri. Sayang. Ini sayang tenan orang. Aku nek ambek kowe sapa nek? Hati-hati lu kan lu, karo kadut. Iya, nyekotan nih. Aja ngomong, Mak. Emak tem kabok iki. Bisa mendam. Wah, request iki masak. Ya tak kok iki. Oke, bapak-bapak ibu-ibu, kambang-bang request napa? Lari. Oh, Lestari. siap, Mbak. Oke. Lestari. Oke, gaya digadot. Kan. Ayo, dados. Ayo panjang semua lawu. Yuk. Mbak Perwani
tok. Jaluk jaluk. Jaluk bagian piro? Apa pi? Apa nih? Nyuwun malih, Pak. Nyuwun apa? Cidro. Wala, nembe cidro kuwi Pak. Kandas. Nggih Mas, kandas enak tenan. Mau benar kan, lagu kandas murah. Iki ngono ae. Bukan sakit Cidro, Pak. Napa? Kim, kandas Kim. Tuh, pelan-pelan. Jadi gadah damel. Napa, Pak? Napa? Lah, aku cocok. Sebelah, Pak. Bulure mboten wonten, Pak. Niki digantos napa? Iki sing kata-kata ora kabeh. Ana 10 orek-orek, ana 10 udang kuning. Monggo. Ya, Bon. 10 udang kuning. Iki karo Digarap tahu nih, Pak. ya. Nggih. 10 bodang kuning ya. Sikro kang bola tumingal pancambo samya medali rapet wilateng godhok kayang kong menguncangi di gunjang sangat cibici lati ngebalus budal no
Nggih, niki setunggal melih diparingi manis nggih Pak nggih. Nggih. Kersane gayeng. Ayo, bisa duduk. Wah, murah-murah sekolah itu Oke, karo bacot kenakon. Gantian. Diparingi setunggal melih tembange dikendani sing enak. Yo. Yo. Sing. Aku
lali go. Apa? Kalau ndang jolo bakal tamu yakin untuk rong. Sampun dados yuk. Yang tenang kowe Bayang orem iki dhewe yo mayu ado. Bar iki yo dhewe mulai ning dikon rono. Iya, lakone sik akeh. Lakone sik akeh. Jarang reyok Naraga. Naraga isih kesurupan go. Mangan apa? Mangan tratak sak diseling. Rambrol ku. Wis ayo ditutup nasi ya. Lanjut ya. Oke. Ayo, lanjut kok. Yuk.